Lah saiki kurban iku kurban ana sing kurban iku ndadekno siare agama Islam. Yaiku kurban wedhus, sapi, ya. Apa sing jaran rumang? Rumang. Iki jenenge kurban siare agama Islam. Lah siare agama Islam loro. Apa rupane zat nyembelih kurban? Loro pitra. Lah sing pitra li Muhammad sing kurban di Ibrahim. Diwaris wong loro. Dadi mulane ora ana nabi sing ceket kaya dene Ibrahim karo Muhammad. Nimbulno Ibrahim sapa bapakmu Nabi Ibrahim. Nimbulno sause Muhammad sapa sedulurmu sedaya tiang Islam. La fadali arabiyyin ala ajamin wala li ajamin ala arabiyyin wa innamal fadlu bit taqwa wat taqwa hahuna hahuna. Nah saiki kaya ngeloro iki saiki sampe kowe ngerti saiki senajan amal ana sing amal iku tambahan syiar agama Islam iki ya ana gawene gedhe. Mergo siare agama Islam iku ndadekno iku jenenge Islam rame. Siare agama Islam mung Islam mesti penak. Gak ono wong Islam kuli kan. Ya, mergo walillahil izzatu walil rasulihi walil. Dasare walillahil izzatu walillahi walil rasuli al izzah. Walil mu'minana al-izzah fala budda likulli mu'min ayyakuna a'zab wa azza wa a'zab adaritat minal kafi wal'an sayika wa mu'min ini malah jadi kuli ila usidhal amru ila ghairi ahli fantadiris. Jadi ini kabas fihi apa syiar. Ya saiki zara ora kok syiar zakat. Fatuqbila min ahadima mongko diterima. Fatuqbila min ahadima mongko diterima sampo saking salah sijine ibnai Adam wa wa qabil sing diterima Abil. Bian nazar nar pandon tumbul geni ketok mergo bian korban iku kapan diterima dipangan geni geni saka langit dadi berarti dicupuk dening Gusti mergo takarrub menyang Allah iku kowe genti-genti keeleanmu diilang eleke iku digawa geni. Elek mergo geni ku elek mergo setan sangka geni. Elek manusa sangka napa ba? Sangka apa banyu mlebu kapan jannatin tajri min tahtial. Il qarraba qurbanan fatuqbila min ahadin. Bi anna zalat kalin to temurun. Apa narun geni? Minas samai sangking langit. Nazala narun minas sama takhriquhu ngobong. Jadi kobong. Jadi berarti kaya ora ana wujude. Jadi barang gaib. Lah saiki sing ora diterima jadi barang basa. Iki Allah sabar. Jadi nek basa iku donya. Nek gaib iku apa? Barang sing akhir.